Pemirsa, tim cagar budaya pendokumentasian dari Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen Seksi Kebudayaan telah sampai pada makam Syekh Anom Sidakarsa di Desa Grogol Bening Sari. Saya sudah dengan Bu Kades dan Pak Sodes juga perangkatnya semuanya. Kita nanti akan ketemu dengan juru kuncinya di sana. Bagaimana sebetulnya cerita Syekh Anom Sidakarsa berada di Desa Grogol Bening Sari. Untuk itu kita ikuti saja tim cagar budaya. Yuk. Sallu ala Nabi. Kebumen beriman, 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 Kebumen beriman. Ya kanca sembahyang Kebumen beriman, bersih indah manfaat, aman serta nyaman tegese, bersih. Assalamualaikum, Pak Kiai. Waalaikumsalam. Sewu. Kula saking tim dokumentasi Cagar Budaya Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen Budaya badhe nyuwun pirsa sejarah makam Syekh Anom Sidakarsa. Niki wau kula sowan dhateng Dusun, kula diparengaken lan kula kepanggih kali panjenengan. Saged nggih? Saged nggih, Ndara. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bambang. Nuwun sewu, Pak Kiai, asmanipun sinten? Kula Muhyiddin Zain. Pak Muhyiddin Zain. Nggih. Simbah Darisman. Darisman. Lajeng panjenengan? Abu Khalid Mawardi. Abu Khalid Mawardi. Abu Khalid Mawardi. Fathur Rahman. Fathur Rahman. Jadi sedaya ingkang mengelola wonten ing makam mriki nggih. Nggih, saudara. Syekh Anom Sidakarsa. Sidakarsa apa Sidak? Padha mawon nggih. Padha mawon, niku Padha mawon. kantun bahasa mawon. Bahasa mawon Nggih. dialek. Nggih. Oh iya, nek Sidakarsa mboten napa-napa nggih. Nah, niki nuwun sewu, Pak Kiai. Kula nyuwun pirsa marang jenengan, kira-kira niki cobi disejarahaken Syekh Anom Sidakarsa peran sertanipun wonten Grogol Seri tahun kapan, terus urut-urutane mengenai anu kados pundi, silsilahe, sejarahe lan sapanunggalane mangke dumadine kok tekan aring Grogol Bengsari. Mangga. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada saudara-saudara yang saya hormati, khususnya dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Kebumen, kami sekeluarga mewakili keluarga Pak Kiai Darisman, Pak Kiai Abu Khalid Mawardi beserta pengurus selaku bendahara makam Pak Fathur Rahman tentang Syekh Anom, asal usul beliau menurut manuskrip data yang ada peninggalan dari Mbah Buyut kami bahwa Syekh Anom menika masih keturunan dari Raja Demak. Oh, Raja Demak. Raja Demak. Nggih, Demak Bintoro. Demak Bintoro. Di sini disebutkan Sunan Demak. Sunan Demak. Sunan Demak. Lah, yang dimaksud Sunan Demak di sini adalah Sunan Demak yang ketiga. Sunan Demak yang ketiga. Ketiga berarti Sultan Trenggono. Sultan Trenggono. Pertama kan Ya. Raden Fatah, kedua, ketiga. Saya ambil yang dari Sunan Trenggono. Sunan Trenggono. Sunan Trenggono peputra Sunan Prawoto. Sunan Prawoto. Sunan Prawoto peputra Sunan Pangeran Kediri. Pangeran Kediri. Pangeran Kediri. Pangeran Kediri peputra Pangeran Sudarmo. Pangeran Sudarmo peputra Pangeran Anom atau jejuluk Syekh Anom Sidakarsa. Niki sinten mriki nggih? Berarti Jadi turun pira niku ya kira-kira ya? Jadi karo dari Lima nggih, dari Demak ketiga, Demak Sultan ketiga, Trenggono, Sultan Trenggono sampai ke Sanggah. Sanggah. Sanggah, Sanggah. Lima nggih. Oh nggih. Jadi Sunan Prawoto punya istri, beliau istrinya anak dari Sunan Demak yang kedua. Napa Roro Ayu Mas Pambayun. Pambayun. Ya. Mas Pambayun. Ratu Mas Pambayun itu punya putra-putra termasuk Sunan Prawoto. Sunan Prawoto tadi yang punya istri dari Demak kedua, lahirlah Pangeran Kediri. Punya banyak saudara, ada 4 kalau tidak salah dalam manuskrip. lain, termasuk Pangeran Madipandan atau yang jejuluk Panembahan Prawoto, yang kedua Pangeran Jayaparna, yang ketiga Pangeran Kediri atau Wilasmoro, yang keempat yaitu Ratu Mas Kagaluhan. Kagaluhan, Ratu Mas Kagaluhan. Itulah saudara dari Sunan Prawoto. Terus Sunan Prawoto punya nama tadi putra Pangeran Kediri, putra Pangeran Anom, terus Pangeran Sudarmo dulu. Pangeran Sudarmo terus punya anak Pangeran Syekh Anom atau Syekh Anom Sukasita. Itu yang nasab Syekh Anom nyampe ke Demak, minggah malih dugi Brawijaya kelima. Di ini pun sampun sedaya menerangkan bahwa Syekh Anom Sidakarsa menika putra Sunan Trenggono nggih. Iya. Adapun yang dari Pajajaran Siliwangi itu adalah istri beliau. Istri Syekh Anom itu yang dari Siliwangi atau Pajajaran. Di sini disebutkan istri beliau dari Pajajaran. Terus ini kan dari niku nggih, saking Demak nggih. Demak. Nah, terus sampainya ke sini itu gimana? Syekh Anom sendiri sebelum di daerah sini itu sudah ada beberapa tempat yang disinggahi, pernah beliau singgahi. Di mana saja kira-kira kalau ada? Di daerah Demak sendiri ada, ya. Terus daerah Sumpiuh sini ada, ya. Terus daerah Tuban, Tuban Jawa Timur ya. Ada yang dari masyarakat sana melacak ke sini bahwa Syekh Anom pernah. Tapi terakhirnya adalah di Grogol Beningsari ya, sampai dengan akhir hayatnya. Nah, terus tahunnya ya tidak begitu anu ya. Tidak begitu jelas. Ya. Kalau melihat ada surat-surat silsilah ini, ya. Ini datang dari Pangeran Paku Diwinoto. Seratan ini, buku ini. Silsilah Syekh Anom itu datang dari beliau Pangeran ya, Paku Diwinoto. Tahunnya 1177. 177 Hijriah. Oh, iya. Bukan Masehi. Itu surat silsilah ini datang dari menteri itu. Terus Syekh Anom Sidakarsa sendiri pada saat di Grogol Beningsari itu mengembangkan apa? Kalau dilihat dari manuskrip ini, isinya buku-buku tentang ilmu-ilmu usul fikih, ilmu usuluddin. Jadi pasti yang jelas mengembangkan tentang agama, baik di bidang usul fikih maupun usuluddin dan ilmu tauhid. Berarti kayak semacam guru besar lah gitu ya, guru besar atau guru besar ini pada waktu itu. Terus ya banyak, tentu saja mesti banyak muridnya ini. Muridnya apa di daerah wilayah Grogol Beningsari pas sampai ke mana saja? Untuk masalah penyebaran agama, ya. Syekh Anom Sidakarsa sami sumbere nek ditingali saking buku peninggalan iki, niki buku peninggalan iki sulit Pak, sulit nopo diwaca angel. Nggih. Niku ditingali niku dalam bentuk wau sampun disanjangaken bentuk ajaran usuluddin. Tapi sing paling kula nyentrik niki ngeten. Wonten teng mriku niku enten beberapa pembahasan. Ternyata Syekh Anom Sidakarsa dalam mengembangkan agama itu dengan secara ramah. Secara ramah dan teliti bagaimana cara membedakan cara ubudiyah yang benar. Suatu contoh, suatu contoh teng manuskrip peninggalan itu ada. Ada pertanyaan begini, apa bedanya sholat dan sembahyang? Itu kan dua kata yang sembahyang itu berasal dari kata-kata budaya Jawa. Sementara sholat memang asas dari Islam. Itu sampai ada pertanyaan seperti itu. Apa bedanya sembahyang dan sholat? Nah, di situ dijawab. Kalau sholat yaitu mengikut mengakui Rasulullah SAW dan mengikut ajaran sing berupa ketauhidan. Kalau sembahyang mengikuti akhlak dan meliputi kelakuan-kelakuan yang dilakukan oleh Allah. Itu dalam catatan tersebut. Berarti itu walaupun kita kadang dengarnya kan sembahyang sama sholat hampir sama, tapi ternyata kalau di sisi disidik dari seni budaya itu sangat berbeda. Berarti Jawa betul-betul sebelum ada Islam saja itu sudah berbudaya yang sudah ramah sebetulnya. Terus nyambung lagi dakwah di sini yang tadi disebutkan sudah ramah, sehingga sampai beberapa tahun masyarakat masih bisa mengenangnya dengan cara menziarahi pada saat itu. Tapi sebetulnya untuk makam Syekh Anom Sidakarsa dikenal secara luas itu sebetulnya belum lama. Dulu sebelum dibangun ya sekitar mungkin saya belum lahir, mungkin tahun 80-an lah. Tahun 80-an nggak seperti ini. Mulai ada salah satu generasi dzurriyah yang berusaha mengembangkan apa yang merasa menjadi amanah titipan mbah-mbah yang setelah didakwahkan sebelumnya, maka mulai berkembang pada sampai saat ini. Antara lain nggih niku generasi Fakih Muhyiddin lan masa-masa kan istilahipun cerita Syekh Anom Sidakarsa ini yang mungkin agak apa ya, istimewaan nggih. Enten boten iki, enten. Oh, enten. Sofi. Otomatis masalah aulia niku tidak lepas, Syekh Anom itu kan terkenal aulia. Ya. Itu tidak lepas daripada karomah, karena karomah termasuk bagian daripada tanda kewalian. Nah, untuk masalah karomah ingkang langkung mesti ngertos niku Mbah. Monggo dipun critakake. Monggo, Mbah. Monggo. Saged karomah Mbah Anom mulai awal-awal sing panjenengan rawuh. Karomahipun darae dados Mbah Anom mangkat haji kalih Kedungamba Syekh Abdul Awal. Oh, Syekh Abdul Awal nggih. Sinten nggih Sari nggih. Pun semayang mereka pun resah rumiyin. Oh, anu semayang tapi mereka tanah di sini. Ditinggal. Terus kalau ngusul dugi Semarang. Teng Semarang teng mriku sing cekel bapak. Garwane Syekh Anom. Oh, nggih, Saribis sareng mriku. Nggih, terus teng Peron Segaran itu babaran, wonten babaran mestine wong babaran nggih mbutuhaken nucani bayine kaya sing sepri. Lah niku kebingungan teng mriku ceritane, kula mboten ngerti. Ceritane tiyang sepah. Nggih. Dan sedang mriku ujug-ujug wonten wit krambil teng kisik setunggal wit wonten wohe setunggal. Lan niku dipenek terus katut kali niku mancume dan kemel itu jati damel bokong ben nyebut toya segara ben ngresiki bayine putrane lah nggih, putrane kali putri. Nah niku aja nyiduk toya kok ngertos-ngertos ceritane tengah segara teng jejeron bokong niku Mbah Anom. Terus prakteknya mestine ada nyiduk toya ngertos-ngertos teng jejeron bokong teng tengah segara. Nggih. Sareng niku dados ngoten kula nambahi. Bokong niku kan Sigaran Krambil nggih, Sigaran Krambil dan niku ajeng nggih nyedani wong Mbah. Nah, begitu ajeng hidup nggih Mbah, mun hidup niku moro-moro secara kekuasaan Allah Mbah Anom teng jerone bokong teng segara. Ngoten niku. Nggih. Nah, terus ajeng Mbah. Bokong niku nggih. Terus ajeng terus. Terus iki garwane pripun? Tetep nggih. Kasih tamparan itu pripun? Pun terus Cerita kadosnya aku ninggal wong wadon karo bayi kok aku ngerti nang tengah segara niku gelem teng Tengah-tengah. malih. Mboten teng pinggire malih, teng pinggire malih nggih. Hidupnya ngerti bayi karo kalau sampun resik matur ngendika kali sing setri iki nodul Mbah Abdul Awal kaya-kaya dia bekong karo mantu kena ke perahu kan itu kan Mbah Anom teng bekong teng Cikarang Kelapa sing setri teng mancung kali bayi itu digandeng mangkat kanggo perahu teng tengah segara saged nututi praune Syekh Abdul Awal nututi lajeng kan munggah teng perahu Syekh Abdul Awal. Oh, berarti dereng dugi Mekah nggih. Dereng. Ning wis bisa dusun, akhirnya kan dadi sing ngene. Syekh Abdul Awal setunggal perahu nggih. Sampunipun kan munggah perahu bekong kali mancung nggih suwun kali Syekh Abdul Awal oleh kali mancung wis sing ulih ning aku sing duwe kados ngaten Syekh Abdul Awal. Jadi boten teng mriki niku bekong kali mancung. Dugi sepriki napa bokong karo mancunge terus ya nggih. Hoib niku. Hoib. Artosipun ngoten nggih. Mbah Anom sampun manggen wonten mriki. Dhateng ditamoni saking Kiai Sanggup. Kiai Kiai Sanggup Sanggup saking ceritane tiyang pas saking Pandan apa Pandan. Oh, Pak Pandan ngoten nggih. Niku kejadian sing niki sing Kiai Sanggup niku bare tindak haji. Tindak haji. Oh, terus tindak haji niku wau kan enten cerita Mbah Abdul Awal ibaratnya ketuntutan. Ketuntutan kanten kekuasaan Allah Mbah Anom saged tindak haji kali bekong lan mancung ternyata saged nuruti Mbah Abdul Awal. Lah kejadian niku akhirnya dugi kontul kan dicelosaken nggih cerita terus murid-murid Mbah Abdul Awal niku sami ngertos. Barang sami ngertos secara perasaan kaya-kaya apa keramat-keramatan, mboten keramat-keramatan antara Mbah Abdul Awal kali Mbah Anom ngoten niku. Lah akhirnya berkelanjutan santri mriku niku enten sing sowan mriki malih niki terasaken malih. Samunipun sowan mriki yang kawantosa lha niku kan mapan wonten jaman semanten langgar panggung. Ukurannya mboten ageng paling 34 lah. Niku saged ditingali seniki enten teng niku sumur. Saged situ saged. Lah itu rek toyo ngalor sing dicakak kidul. Lah niku tiyang kawantosa kan mlebet sami mboten purun. Rek langgar alit toyo ngalor cakak kidul. Kami Batin kok klubuh kepada kan mlebet mawon wis mlebu bae padha. Ora mboten purun kan. Omber, omber. Ngaten Mbah Anom dawuh teng sing setri pokoke nguduk-nguduk wedang ana tamu tekan maring Ki Sanggup nguduk wedang banyune nggih wonten mboten wonten pekon, mboten wonten apa, batire mboten wonten. Kados niku Mbah Anom terus nyekel pacul wonten wit putin macul-macul gacruk-gacruk terus ngetok wit putin tan sebaken tukul ngantos inggil ngantos putin sak umur. Keramat Mbah Anom lajeng Bareng enten kene bikin sak umur lajeng dibedul digodhog ke Medan yang niku tahun neh. Pertama itu itu sih, nggih. Iya, Sampai turun mantul buding, mantul buding lo digodhog banget. Mas ampun kan medangan kali budin niku terus kari perintah ngelipet oke ngelipet berasa wonten niku lawe sing mboten wonten atau pekawan oh ya kae titik sing ada ngerem di sebelah labu tamune langsung. Mbah Anom perintah niku iwake dipelasaken mawon ning banyune dikumpulaken kadene ampun enten semut kumpulaken teng piring barang sami dahar pun rampung banyune sing teng piring digetak mlayu malih badhe sambut ropesak ngedulaken kacuk wujud kacuk mawon. Islam dibarepaken katun itu mungkin dados kuwuk nubruk iki petak datang ceritanya tiyang. Nah, kula mawon kalih keluarga berusaha mencatat sejarah silsilah mawon niku berbeda versine kata. Berbeda versine kata-kata, tapi ternyata niku karena berbeda nama. Terus tiang riyin niku kadang-kadang teng beda tempat julukannya benten ya. Apa beda namanipun. Tapi nggih paling mboten niku enten karomah ingkang wau dipun terangaken niku nggih saged sebagai dados bukti bahwa dados keyakinan ternyata Syekh Anom Sidokarso niku betul-betul waliullah min auliyaillah, kekasih Allah, yang mana jasa-jasa yang telah diberikan pada umat pada saat itu pantas kita hargai sebagai orang-orang seterusnya. Terus sejarah-sejarah niku wau sebagai bukti lah tanda niku bahwa Syekh Anom niku dados kekasih Allah. Tapi nama asline bisane sampai ke jejuluk Syekh Anom Sidokarso niku dan niku sak konduripun saking haji niku wau. Nah niku sing tercatat langsung niku wau nggih. Nggih tercatat teng ngene manuskrip niku wau. Berarti sing paling niki niku sing paling kula seneng niku pengen mempelajari ilmu apa yang ada di dalam manuskrip tersebut. Tapi ternyata ilmu wadah niku Pak. Kan tadi tentang apa mungkin salah pemahaman bisa. Jadi sebetulnya untuk tadi Syekh Anom ziarah ngagem pekong langsung kali garwane, maka mbok salah paham tadi kan sudah berjanji nanti dikira nyalai napa perjanjian dan sangat fatal ono wali kok ingkar janji bisa melu malah ditinggal. Sebetulnya tidak ingkar janji, beliau tahu tentang kelebihan kealiman seorang Syekh Anom itu kayak gitu. Jadi mungkin salah paham kok seorang wali bisa tidak pas orang pas janjian kok kan ditinggal. Itu sebetulnya dia sudah tahu bahwa Syekh Anom punya sesuatu yang bisa ya, lebih mungkin beliau ingin tahu juga. Ya bisa dikatakan menguji lah coba ya, karena murid kali guru sih niku status. Murid itu berarti Syekh Anom muridnya Syekh Abdul Awal. Bahkan enggak murid dari kecil. Kalau yang dari kecil menurut Mas Ibrahim dari Somalalamu yang udah sudah kecil ya. Coba di sana ya. Cuma tabarukan. Tapi cuma tabarukan saja takdim beliau kali Syekh Abdul Awal luar biasa. Maka dari itu Allah memberikan kelebihan apa mancung bokong bisa untuk menyusul sang gurunya. Itu karena tidak lain Ketakziman beliau kepada guru. Ajaran ngoten. Kula nama masjid teng mriki mawon Sorno Dopas, itulah kata orang-orang tua kan, ngasor minum bodoh mapes katanya. Itulah perilaku Syekh Anom kayak gitu. Mboten asor tapi asor. Ora hina tapi mulia. Nah, maksud. Tidak menghinakan. Bodoh tapi bodoh. Tidak lemah tapi dia lemah, artinya tidak sombong. Asor lah. Itulah anda pasor sampai di apa untuk nama masjid yang di apa diberi nama yang beri nama juga seorang wali, yaitu dari Magelang, Syekh Abdul Hamid yang mugar makam ini yang tahun 80-an. Terus nambahi niku sing Sorno Dobal, setelah kula amati niku ternyata kok kayak nopo yang dinamakan Masjid Sorno Dobal, padahal sama-sama masjid sama makam itu sama-sama yang mugar satu, itu dari Magelang, Mbah Yai Abdul Hamid. Boten Astana Sorno Dobal boten, tapi Masjid Sorno Dobal. Karena masjid seharusnya kan secara umum namanya itu apa Baitur Rahman, apa Baitur Rahman dan lain sebagainya. Sorno Dobes. Iya, kok Sorno Dobes? Kula amati ngeten, ternyata itu adalah pendidikan yang sangat tinggi sekali. Secara filosof itu sangat tinggi. Karena apa? Seseorang masuk masjid itu paling enggak supaya menjadi hamba Allah yang hakiki, paling enggak itu mempunyai 4 sifat. Karena apa? Orang yang masuk masjid, namanya masjid berarti tempat sujud, tempat beribadah kepada Allah. Yang namanya ibadah seorang hamba itu harus itu secara hakikinya harus merasa diri itu asor di hadapan tuannya gitu. Terus di samping asor juga harus merasa hina di hadapan Allah, merasa hina di hadapan Allah. Karena kok kenapa manusia harus merasa hina di hadapan Allah? Karena apa? Manusia itu tidak lepas daripada perbuatan dosa. Terus yang ketiga, jadi orang itu harus tatkala berhadapan dengan Allah dalam arti munajat itu harus merasa bodoh, jangan takabur. Yang terakhir, bahwa semua kekuatan itu milik Allah, maka manusia harus bisa berpikir kita itu lemah, apes itu kan lemah. Nah, dari intisan itu ternyata setelah saya amati dari beberapa kutub-kutub, ternyata itu pengambilan dari kitab yang sangat tinggi namanya kitab tasawuf. Kitab yang menerangkan tasawuf itu adalah Tajridul Qalbi, Tajridul Qalbi ila ma siwallah. Jadi menyebarkan hati pada sesuatu yang selain Allah. Artinya apa? Jadi berusaha betul-betul menjadi hamba yang sejati, hambanya Allah yang sejati. Makanya jadi Sorno Dobes. Jadi nggak asal-asalan. Jadi kita ini kadang-kadang masuk masjid kan tidak membawa 4 sifat ini. Kita masuk masjid mau sholat sebetulnya ya harus merasa ini mau menghadap pada Allah yang maha dari segala maha, harus merasa asor, merasa hina, merasa bodoh dan merasa lemah di hadapan Allah. Dudu apa-apa lah. Iya, dudu apa-apa. Makanya kalau betul-betul yang masjid peninggalan wali sekaligus yang bongkar wali, maka hasil daripada itu pun pasti menjadi pendidikan. Dan itu kan otomatis sudah pendidikan itu. Sorno Dobes. Ini Sorno Dobes itu jadi, dan itulah termasuk bukti-bukti bahwa Syekh Anom Sidokarsa itu betul-betul mengikuti jejak Rasulullah dan betul-betul ahli dakwah dalam bidang dakwah yang ramah. Kalau untuk para peziarah yang rame, kalau dulu sebelum tahun 2000-an itu masih bulan Suro, yang rame hanya bulan Suro. Terus datang jauh itu dari bulan Suro rame. Terus mulai tahun 2000-an, 2005 ke sini itu Sura juga banyak, terus lebih banyak lagi bulan Saban. Bulan Saban Mulut juga ada. Tapi yang banyak itu Saban. Saban. Berarti menjelang Ramadan. Itu banyak sering. Belum pakai pendaftaran itu saya masih kecil, itu bulan Sura ya. Bulan Sura. Ini sudah, kalau sekarang sudah sampai melambah mungkin Jawa Barat, Jawa Timur. Iya, ini untuk rute yang ziarah ke Wali Sanga sudah banyak yang diagendakan ke Semarang. Sudah setiap tahunnya pasti ada selalu. Nah, kalau jumlah pengunjung diperkirakan bisa Ya, perkirakan bisa. Iya, karena perkiraan saja gitu. Kira-kira berapa ribu lah. Ya, soalnya itu ya. Iya, bulan-bulan Sa'ban itu terus-terusan, sama bulan Sura itu juga seperti itu. Maksudnya ya mungkin bisa mencapai angka tersebut kalau dihitung data satu. Pernah mengadakan sebuah acara haul namanya gitu. Oh ada. Ada. Bentar lagi bulan apa? Bulan Ruwah. Bulan Ruwah. Iya. Adapun tanggal itu memang dari dulu tidak pernah. Fleksibel. Cuma ya begitu fleksibel banget sih. Ada batasnya. Pasti di bulan Ruwah. Pasti, ya? Iya, ada batasnya. Dari dulu itu diadakan setelah tanggal 15 Sa'ban, hari Kamis, tanggal 15 Sa'ban. Setelah yang rutinan untuk masyarakat sini, khususnya kita yang mengadakan ini 35 hari sekali, setiap malam Rebo Manis. Ini warga masyarakat sini? Ya, warga. Sebetulnya awal mulanya untuk kita berkumpul untuk komunikasi antara siswa madrasah, jadi wali murid kita kumpul berdoa untuk anak. Tapi pada akhirnya untuk umum. Ramai ya? Akhirnya, mungkin barangkali di tahun berapa meninggalnya, wafatnya? Ya itu belum ada yang bisa, ya. Ya paling cuma mengandai atau apa, menyocokkan lah. Ya. Menyocokkan berarti kalau generasi dari Raden Fatah generasi ke-6 ya pada tahun itu lah. Ya berarti ya sekitar itu. Sebetulnya pemirsa, baru saja tadi kita berbincang-bincang. Ini semuanya tadi sudah memaparkan bagaimana saya Sidakarsa di Grogol Beningsari ini. Yang jelas mudah-mudahan akan menambah wawasan kita. Situs cagar budaya di Kabupaten Kebumen semakin kaya dan semakin banyak cerita dan semakin banyak hasanah yang nantinya juga akan selalu membuat Kebumen semakin bagus. Dan kita ketemu lagi di cagar budaya yang lain di Kabupaten Kebumen. Kita ikuti tim cagar budaya pendokumentasiannya. Oke. Salam budaya. Lestari. Pemirsa, berkaitan dengan adanya tadi makam Syekh Anom Sidakarsa, saya juga diantarkan oleh Bu Kades bahwa di sini ada petilasan sumur gua, di mana ini merupakan bagian daripada rentetan sejarah Syekh Anom Sidakarsa. Nanti kita di shot gambarnya mudah-mudahan menjadi sebuah hasanah lagi bahwa ada sumur tua yang dulu pernah digunakan oleh Syekh Anom Sidakarsa. Begitu, tetap ikuti saja liputan daripada tim dokumentasi cagar budaya Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen seksi kebudayaan. Kita ikuti, yuk. Karyoni. Karyoni. Keberadaan sumur ini kalih kalih Syekh Anom Sidakarsa atau bunyi sejarah. Tapi monggo sada mawon diinginkan sejarah itu begini. Miturut sing cerita saking tiyang sepah kula niku dipanti pilaran saking mriku. Nek terus masalah riyin iki dirasa niku daleme kan mriki. Nggih. Lah niki insyaallah niku dirasa bekas dalem nggih. Sing dipager niki? Nggih, sing dipager niki tiyang niku bekas dalemipun niku. Lajeng sumuripun wonten mriki. Sumuran iki, nggih sumuran. Terus niku nggih. Lah lajeng menawi wonten napa menika yen sasi ruwah napa nggih? Apa Saban gitu kan niku nggih. Nggih. Niku kan kados sing sami ziarah wonten Nggih. mriku, lajeng napa ziarah niku sami mriki napa Nggih. mboten? Sebagian nggih anu, sebagian enten sing mriki, enten sing nek anu apa kan nek dinten anu bulan-bulan Ruwah niku kan toyane disaluraken mriko. Oh nggih. Dadi nek sing pun ini ibaratan niku butuh teng mriko yang teng mriko, nek sing kepengin ngertos mriki nggih, tindak mriki nggih. Kadang nggih enten sing kali rombongan barang langsung mriki nggih enten, ngoten niku kali mobil niku nggih. Lajeng kita kenging napa kok sampe mendhet toya niki? Niku dibeto langsung napa nggih wudu napa nggih napa? Nggih kantun ningali kebetahan. Tegese niku nek sing kebetahan niku ibarate kangge lantaran putrane men radi cik tirose, ibaratnya niku sekolahane radi nakal napa pripun nakal. Nggih, mendhet mriki terus dibeto wangsul, diinumaken. Sing teng nginum teng mriki nggih enten, sing mendhet teng mriki siram teng mriki terus napa nginum teng mriki wudu teng mriki nggih enten. Lah niku nek sing nggih siram teng mriki nang kepriwe maksude niku? Nggih, niku kantun kadang-kadang wong tiange niku mboten mesti sanjang sih, namung kebetane piyambak ngoten niku namung izin badhe teng mriki. Lah nggih ibarate niku nggih nggak ada tujuan napa lah. Cuman mboten di ibarate niku mboten disanjangaken. Nggih mengke masalah niku nggih matur piyambak napa. Ibarate cara izin kali Mbah Hanoma nggih piyambak sing teng mriki kali kadang niku nggih tahlilan teng mriki rin ngoten niku. Makanya kantun siram ngoten niku nggih mungkin nggih sing gak ada tujuan apa pada ngelamar napa, pendamelan apa ajenge butuh ajeng kepripun napa ibaratnya niku angge kesehatan napa niku nggih teng mriki. Teng mriki saged sami rata-rata kados niku. Nggih. Lah niki napa nggih enten sing jere nun sewu nek sing adus niku wau cobi diceritakan sing kena nggih sing secara spesifik niku umpamane wong sing wong umuman ning urip kagungan putra niku pripun anu? Nggih niku munggo lantaran nggih. Nggih nyuwun lantaran teng mriki ngoten niku. Mangke nggih niku rituale biasane teng biyung kula niku teng emak kula sing damelaken nggih niku misalnya niku mangke dinten Kemis wagene niku mriki enjing, mangke keken beto ulam leles tunggal. Nggih. Lah mangke terus dimasak kali biyung kula. Lah mangke terus akhire dinten Jumat niku Jumat pas bedug niku pas bedug pertama niku ditedhi teng mriki. Oh. Nggih sing nggih nedine teng mriki. Dadi sing niku biyung kula sing damelaken terus mungkin ditedhi teng mriki sampun nedhi niku wonten siram. Bar siram nggih mengke kan beto toyone niku dibeto wangsul diinum teng mriki. Nggih jalur setri nggih kan siram teng mriki ngoten niku. Oh ngoten niku. Jadi intine niku nggih kecuali saged kangge jampi napa sesakit napa mawon nggih. Nggih pokoke nggih kebetahan kantun terserah sing ajeng dikarepaken apa. Hajat nggih ada sing ada kebutuhan apa teng mriki ngoten niku nyuwun lantaran kali Mbah Hanom niku kersane disunaken teng Gusti Allah ngoten niku. Kaya jenengan nggih sifate bodho-bodhoan nggih. Ya nggih mriki nglayani sifate namung nunggoni lah. Mangke nek kan anu kebutuhan tamu lah nggih. Nggih ngrumat lah mangke izin mriku kantun di oh nggih monggo nek ajeng kebutane niku nggih monggo jenengan matur piyambak ngoten niku. Intinipun perni-perni kebutuhanipun tiyang menurut keyakinanipun piyambak. Nggih keyakinane piyambak-piyambak. Nek rin nek niku kan nggih jaman tesi bapak kula tesi sugeng nggih niku pancen nggih werni-werni lah ngapunten niku ibarate niku tiange sing niate sing kepripun niku terkadang niku enten kadang tiang kalih sing menimba-nimba gentosan niku wong toyane nggih lebet, kadang niku sing setunggal angsal belet, angsal endut nggih. Lah sing setunggal nggih angsal bening. Niku pas ketiga napa pripun? Mboten, mboten ketiga mboten. Nggih niku cuma kantun nggih kaya niku mesine kantun ningali niate sing ajeng teng mriki kantun kepripun ngoten niku. Sing kena karena positif karo negatif ngoten niku. Nggih mesti nek ngoten niku. Angger sing negatif mungkin uli belet. Nggih wong riyen pas nate ketiga niku ketinggalan kan radi asat lah. Nggih. Lah terus niku kali bapak kula kali niku lah tanggane mriki kan duduk lah kan ngeduk. Nggih. Niku pun mandhap nembe mendhet bat tunggalan bata niku setunggal. Sing teng inggil niku pun kan munggah. Dadi sumerepe sing inggil niku toya niku ngoten niku. Banter banget ngoten niku. Nggih. Akhirnya niku rama kula munggah, bar munggah namung tetep biasa mawon, mboten nambah ngoten. Intine mungkin ora pareng. Nggih, ngapunten nggih mesine dereng pareng napa pripun ngoten niku napa cara ibarat anu kedah enten cara-cara napa ritual napa nggih mboten ngertos nggih. Karena mengertine men nggih wong ibarate mriki bapak kula kan sing ngurusi, lah ketingale kok lemah mun ketinggal, akhirnya mandhap ajeng diduduk lah niku. Sareng pun ngunggahaken batas tunggal niku sing inggil. Sing inggil malah monggo banyune gede ngoten niku. Banyune dadi sing inggil niku sumurepe bual ngoten niku. Kaya nggih gede. Akhire niku rama kula munggah, nggih tebak toya niku tetep ajeg. Nggih. Niku kados niku nggih. Ceritane niku. Ceritane malih enten mboten? Mboten pati. Sini kita paling nggih. Nggih. Niku pun tahun sing kepengker lah nggih, enten puluhan tahun. Walaupun wong mau mbah kula pun mboten ngertos sing pun ngaten iki sing mbah-mbah kula ngoten niku. Kedalamane kinten iki pinten meter antarane? Ngapunten nggih, wong riyin nate dilebeti pring nggih. Sak ler niku tesih mlebet mawon niku. Tesih mlebet terus. Nggih. Dadi jenengan dereng meningi, dereng nate meningi nek niki dereng nate. Dereng nate. Dadi ketiga nglothok niku nggih tetep kaya ya nggih mandan mandrak tapi mboten asat ngoten niku. Turun untuk keton dasare kaya apa? Nek biare kados niki nggih sami nggih, mboten dereng. Niki asli wawune kan ngandhap napa bareng ditambahi niki wong niku wawune kan pres kali lemah. Nah, akhirnya kon mriki guru-guruan sapi disamanaken nek kotor-kotoran niku nek udan mlebet mriku. Oh nggih. Akhirnya niki dipaving niku dikotak ngoten niku. Nggih. Nek niku sih batane tesih asli. Asli saking zaman biyen nggih. Nggih. Pak Karyoni matur nuwun saking keterangan-keteranganipun mugi-mugi bermanfaat bagi pemirsa semuanya. Ini pemirsa bahwa keadaan sumur tua petilasan Syekh Anom Sitapasa di sini tadi seperti sudah dipaparkan oleh Pak Karyoni sendiri. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Kembali lagi kepada keyakinan kita bahwa bagaimanapun juga bahwa kesembuhan dan lain sebagainya adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu para pemirsa, kita ikut saja tim dokumentasi Cagar Budaya Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen Seksi Kebudayaan akan menuju ke daerah lain yang ada cagar budayanya. Untuk itu sampai ketemu.